Papa? God bless. Ah, jane iki lah. Ono. Iki dalan iki. Ora ngono iki ra teko dibat teko kono. Ya cepat kamu sam, ikhlas, pasan. Oke, bolo. Tunggu ya. Oke. Oke, oke. Kirim aja, kirim tak, kirim pak. Apa lagi kuduk tanjakan masak? Piyuh dah sak menit dure kuduk tanjakan. Sesama apa sih? Kak, memang akhirnya piye mau nih ceritanya? Kau bet? Kuno malan. Kayak kuwi. Kira ta? Lek kira dalan ta, Yan? Kowe dipaculine gak kena ta kowe? Lah ya kowe dipaculine gak kena ta kowe?
Pasong kali. Gampeng sih ya. Ini kayak medunya berarti. Kafe dia nih, di putih kafe nih. Oh, ya wes ora oke kae. Ya. Enggak iki. Ana, lakane kene nyedek. Makan ta, tapi makan ta? Oh ya, ana. Aku nek loro gak kuat, Pak. Siji, api alon. Itu lo gak gelem. Lah iki tak kene siji ning ngarepe kayu apa jamping ngene iki. Iki wedhe galak. Mau masak iki dalane kok, Mang? Berik munggah. Bukan, ana no, ngisor iki nah, ngisor iki. Ayo, jeneng dari Anggi, wis. Ini gimana tuh deh? Kari mawon, kari mesun gitu. Pula mawon yang kari mawon. Oh, tenge. Mesun nyaman sih. Ini gimana tuh deh? Apa berarti? Ya. Lek niki tembu ndi lho? Oh, alah. Es, tak ada es niku. Oh, alah. Sampe kuat mesti buat mau. Iki kados e. Oh,
Wah, wow, kafe free berarti. Nah, tapi viral ya, peng atau es nih gue pundi wow kok betulan. Wih, mana lah? Ah, siapa nak kira dah? Oh. Aku balik 12 sana lah.